Nek emang jenengan pengen khusyuk, pertama ndawakake rukune sing suwe. Macane ping 5, ping 7, sujude macane sing suwe. Kuwi termasuk wong sing bisa khusyuk, sing bisa maca suwe nalika ruku karo sujud. Saya kala wis dawuh sapa Sayyidu Mu'ainuddin. Dawuh sapa Sayyid Mu'ainuddin fi tafsirihi dalam tafsire Sayyid Mu'ainuddin. Jawami Atibyan dalam kitab Jawami Atibyan. Wal asahu utawi kaul kang asal pendapat yang fasih yaitu annal khusyu'a ing sak temene khusyuk iku min faraidi sholati termasuk saking fardu-fardune sholat. Khusyuk iku menurut Sayyid Mu'ainuddin itu termasuk dari fardu-fardune sholat. Jadi salah satu rukune sholat atau fardune sholat yaitu kudu khusyuk. Khusyuk itu apa Pak? Anteng orang mikirnya apa-apa, pokoknya fokus mari ibadah sholatnya dewe. Tapi dia aneh, orang kabeh wong bisa. Wa qala lan dawuh sapa Sufyan Ats-Tsauri. Man lam yahsa, man utawi sapane wong iku lam yahsa ora bisa khusyuk. Sapa fasadat semengko rusak apa salat iku salat. Jare Imam Sufyan Ats-Tsauri, sapa wong sing salat ora bisa khusyuk, salatnya rusak. Artinya sia-sia, salatnya rusak. Salat mikire macam-macam, salat ora bisa khusyuk. Makanya nek salat diusahakan lambene aja meneng, ngene terus. Oh ya, melu maca. Insyaallah dengan lambene melu maca, ora meneng niku insyaallah khusyuk. Anane pikirane macam-macam karena dhewek meneng. Pertama ta fokus ngomong mau jujur ana sing lewat. Ya orang-orang mukir lah, kulo guys sering kaya kowe. Kan awal wis niat khusyuk Allahu Akbar. Maca boten tiba-tiba kaya wingi wis Ramadan awal. Ramadan awal kulo ana salah ning traweh. Maca surat. Gara-gara apa? Kok ngisi traweh wis mikire wiridan bertraweh. Kan kelalen kulo sing apa subhanallah malikul qudus wis tak pikir kan tahu. Kayak gue wiridan pimen piye. Gara-gara sibuk mikir kue akhirnya bacaan surat tarawih ana sing ngambur. Ya siji tok sih, siji tok. Cuman itu contoh sing marai ora khusyuk mikir liyane. Jadi jare Sufyan Ats-Tsauri man lam yahsa sapa wong sing ora bisa khusyuk fasadat salate rusak. Qala Sayyid Al-Qudbi Al-Arif Billah Muhammad Al-Bakri radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi. Wa inna ma yurisu lan sabat sak temene nekake apa zalika mengkono khusyuk iku itolatan dawake aruku wa sujud dan sujud. Nek jare Imam Al-Bakar nek emang jenengan pengen khusyuk, pertama ndawakake rukune sing suwe. Macane ping 5, ping 7, sujude macane sing suwe. Kuwi termasuk wong sing bisa khusyuk, sing bisa maca suwe nalika ruku karo sujud. Malah ada sing paling pendek, subhanallah Allahu Akbar. Suwe ping 5, ping 7. Ini kulo tahu sholat pondok Purwokerto, tapi itu pondok beda. Anggar suwe temen sujude. Bu macane mikir imam kayak dalam suwe ngasih menyat sirai tentangan karena lagi ngantuk kok sujud suwe men suwe. Nah, ini orang biasa ya pada malas jamaah. Jadi cara Imam Al-Bakar nek pengen khusyuk sujud karo rukune didawani sing suwe maksude ping 5 ping 7 intine ganji. Wa qala Syekhu Masyayikhina Zakaria Al-Ansar wis dawuh sapa sesepuh kula panjenengan sami Nabi Zakaria Al-Ansar rahimahu mugi-mugi paring welas asih paring rahmat sapa Allah Gusti Allah
ku ing Zakaria al-Ansor. Inna nadhara nalikane ningali mau dia sujudi dalam panggonane sujud iku aqrabu luwih barakake ilang khusyuk marang khusyuk. Waalaikumsalam. Nek cara Imam Zakaria al-Ansor salat deleng manggon sujud, salat dhewek fokus ndelengi panggonan sujud niku bisa marai khusyuk. Jadi nek salat pandangane dhewek maring tempat sujud, insyaallah salatnya khusyuk.